Awakmu iki ketok ayu nek pas dadi rondo. Moh Mas aku dadi rondo. Lah nyapa moh? Garing rene sing ngelepi. Ben gak garing tak lepi kan ya kenek. Anja. Ini parah nih. Awakmu ora usah dandan, ora usah skincarean. Aku mencintaimu apa adanya. Aku suka wanita yang natural. Omongannya wong lanang sing mabuk pertama campuran pertalite ya. Lah karone sapa sing sudi ngombe pertamak? Ngono ora wedok wayu sedekno matane mendeli. Tarah nggo vitamin lho. Cocot melu ora sumbut karo atimu, Mas. Glogok jaran malah nyandak cocot. Raimu kasuh. Anja. Ini parah nih. Tenang. Ini parah nih. Kowe iki janjane iki iso ngaji apa ora to ya? Aku pengen Lho, nyek. ora ngenek, aku iki kur takon sapa ora. Yo jelas gak iso aku. Tenan, gak iso tenan. Gak iso tenan aku. Yo iki jujur-jujuran yo. Tapi tolong nek aku jujur kalian jek gelem kan konconan karo aku. Wah, tapi aku jane golek kanca sing pinter ngaji ya. Nah, sekolahmu ki lulusan apa? Aslinya aku SDA lulus, Mas. Wah, tapi iki ngaji ra iso, sekolah ra lulus iki dadi apa kowe? Tapi aku biar pinter ngumpulno duit. Ayo pinter nglumpuke duwite mbokmu ta. Tenan. Terus wayahe bocah-bocah metu kok kelas 6 padha mlebu SMP. Aku gak mlebu SMP semua aku. Ya kancamu mlebu SMP, kowe mlebu sel. Rabi. Oh, alah rabi. Cilik wis rabi, gedene meh dadi apa? Ya aku rabi cilik mbiyen. Lah iya apa wis iso gawe anak kok rabi. Lah rabi karo sapa? Dirabi wong iki, tapi yo dipegat Mas, wancane yo wis rupane elek anake wong ra duwe. Yo ora pinter sisan uteke ngono lho. Wis ora usah mbok jelaske panjang-panjang iki aku wis ngerti kabeh. Terlunta-lunta tanpa belian laki-laki. Nah aku kon beleh aku, gak mentola aku. Wis tok aku gak mentola pokoke. Menawa ana sing gelem beleh ya nang dibeleh lho ya. Iki butuh belehan kasih sayange apa? Laki-laki.